Satu celup. Pesan katamu aneh kono kae kawan-kawan aneh laleke Mas Bagong. Mas Dalem. Nggih, pun kula HE, Pak. Santai nek kalih kula. Nggih. Mangga. Aku asik Moro Tresno Sareng-sareng jelas putih jantung. Akali audio. aduh wong manis nalikane sapisan katamu aneh kono kae kawan-kawan aneh laleke HN Mas Bagong mantep pra. Alhamdulillah. Mantep, Nggih, alhamdulillah. kula lumpukne riyen, Pak De. Tak lumpukke sik pokoke. Iya. Aku nganti
Bagong nggak sakit kelaturakan Nggih, Pak bebile Dik. anggenipun atur libur monggo dipun lajengaken. Ayo Mas Pur. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi panganggonku bali bisa kumpul kaya doe muni Windono tak konteni ing bojo ing tresno balung maka bebasane moga tonda ton sliramu wae tak suwun kang tresno satuku nganti saelmu asik mara tresno sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya doe muni kabeh sampun rata taun nono windono tak onteni ing bojo ing tresno balung napa bebasane
dina lan wengi muga-muga Gusti jabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul nganti saelingmu ora tresno selamat menempuh hidup baru buat anakku Wi.
mau? Bumila. Nggih, leres. Niki Ibu sinten? Mami. Mbak Ni. Bu Mami itu Bu Mami. Bu Ni, menika juragan sayur. Nggih, leres. Lo salah. Oh, salah, juragan apa? Berarti ini tadi. Oh! Menika juragan sayur, juragan ayam. Hah? Bu Care. Oh, Bu Care, Masya Lo Allah, Pak Bu Care, Care. Wah, Pak aku Care, lagi dicoret sama kakak ini wis dudu wargaku. Bu Care baik Pak hati. Care, Bu Care. Pak Care, Bu Lah Care. niku Pak Care, Bu Care. Monggo Bu Mila. Janjane kowe nang Gelagatmu sajak nyuri-nyuri atimu sirmu srengenge kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge aku Ibu Mila, Bu Oh, Bu HE-nya ditawar nanti sore. nanti sore lagi. Ayo, monggo. Jangan